Lagi wae cak berbalik ngeloni rondo malah nyasar neng mie ayam sing delik lho cak neng goleki kemrusuk tenan dalane neng goleki janda ketemu. Tapi iki tenan mboten ya Pak, 5.000 iki untung mboten. Alhamdulillah untung Mas, dikit-dikit tapi kan habisnya banyak. Dikit-dikit tapi bisa banyak ya. Bang. Ya wis mlebu Evan Media barang, wis mlebu RCTI apa ndi Pak mau? RCTI sama Trans 7 sama TV Cino-Cino yuk. TV Cino. Mas viral itu 1 kental mie ayam, Mbak? 1 kental mie ayam, Pak. 1 kental. Wah, ngeri tenan. Penampakan mie ayam sing regane 5.000 mene gede-gede topping oke wis ana pangsite rasane gurih. Nah, iki basone bakso jumbo ngene iki 5.000 cak. Basone iki gurih enak tenan iki pokoke basone. Nah, nek mie ayam iki rasane nganu cak, wis gurih, kecap manis pokoke 9/10 cak.